Jawi saking Kujon Sari wacinipun besan putri monggo sami amirsani iki seni budaya Jawi saking Kujon Sari wacinipun besan putri monggo sami amirsani. Ayo ya, ngati ya. Ngadi ya. Oh ngati ya. Ngati ya cehe.
Carane dia ki kok. Audio tambah dikit ya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah jatuh cinta kepadanya. Yo, Setelah dia pergi, dia
Jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Yang baju biru siapa namanya? Yang belum konde saya kira belum punya rumah. Pintu kayu Salalala. jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Aduh sayang yang baju biru La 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 hae. siapa namanya? La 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 hae. Yang kelung konde saya kira belum punya pacar. Aduh. Jatuh apa? Ya. Garapane ngono garapan. Aduh, segere.
Jul Seto. Emuk Surajaya Sura. Imbang yen padha-padha. Aduh, korale ketut, Mas. Indonesia.
Ya, ya. A E. Ya, ya. Sor yos ya o e a e Iwan Kacang Brawara Kuswa Makara Gumiwang Gegeteri Swaraning tetek kubura pangriik trangga bende perimonyo samuran mangungkung pracena umang kating brang gambira tyas ing bracure ngene ya, Nduk. Tadi iki ceritane lakone apa? Iki sumintene dan. Alah. Pendopo Kang Tejo iki gumya. Ora to iki. Yo yo. Mangga baca karo luku siakrek hampir kabeh. Kok
jahitan sesar, jahitan sesar. Jarot jahitane sesar mesake jarot. Jarot. Lamat wis katon pejane yen mbok brengkaton sareng aduh miragane sinawang dan alam ambo sepi Aduh, Kok sih? ditapuk ulpa KDRT iki. Kan pas mandek. Pun medley terlanjur cinta sampun katur nggih menika nyenengi kanca-kanca Kuda Arseto. Kula nyuwun tepuk tangannya. Ya. Oh nggih sak mangke pun aturaken. Nggih menika nderek lumantar rencang-rencang riyen nggih kelagonipun. Sakniki. Oh nderek-nderek dari teman-teman. Oke. Ya boleh, nggih. Ya. Aki kata Kara. Ya, monggo kanca-kanca lelagonipun.